Berhubung minggu-minggu ini di tempatku lagi musim becekan guys, dan kalau musim becekan berkat ki selalu menumpuk. Ning gene sampean piye guys? Apa ya padha wae? Wis toh, pokok elek bulan besar ki, yo besar-besaran pengeluarane. Spesial hari ini karena banyak berkat, hari ini Bu Rura arep ndamel opak dari nasi sisa berkat. Yang mau tahu prosesnya silahkan ditonton, sing ndak mau yo di skip juga boleh. Pertama-tama haluskan nasi yang sudah direndam semalaman, iki tak blender ae. Tambahi bawang putih, penyedap sama garam. Diparingi orang impun ya tambah enak, tambah gurih. Karena tadi pas menghaluskan kita paringi banyu, iki tak godhog dhisik guys. Ben banyune iki susut. Lek sampun banyune sat, tambahi tepung tapioka secukupnya saja ya guys. Terus diaduk sampai merata. Karena iki ki panas ya, lek ngaduk guys sotel ae apa ndamel entong. Kok lek sama ndamel tangan wis tomblocot tanganmu. Aduk-aduk terus engko lek sampun rada dingin ngeten iki bisa dibentuk. Bentuknya sak kersane jenengan, tapi lek Ibu Rura pilih lonjong dawa ngene iki. Sik abaikan tangan cilik-cilik yo guys. Kuwi tangane adik Asika. Wis to lek mboke repot ki melu payu. Kalau sudah selesai, rebus di air mendidih, ojo lali minyake. Dicemplungne sakwiti ae. Terus ditokne sampai mengapung ngene iki tandane empun mateng. Terus tiriskan, dinginkan beberapa saat, sampun cemplungno kulkas. Kira-kira semalam atau 2 malam. Lempun diirisi ngene iki terus dipepe. Lah kan iki wis kena digoreng ki lho. Tak presani iki opakku iki mangkok apik to. Teksture iki halus, ki bentuke iki apik, bunder-bunder. Alah, produke dhewe ya dilem dhewe. Tenan guys, iki ki enak lho gurih. Bocah-bocah sak bapak iki lho sampai tuman. Kena nggih lawuh maem, kena nggih kletikan. Ya sing pengen damel jajalan guys, tenan enak-enak. Ajaane lek damel dhewe iki kena dikontrol kualitase. Sir pengen rada asin apa sir pengen rada krasa bawange. Ya rada menghemat belanja barang karena bahannya iki ya dari sisa-sisa nasi. Tapi sampean aja tanya ya guys, iki bergizi apa ora? Alah mbuh, pokoke enak. Empon ae ngedabur sik kaya wis dawa. Terima kasih yang sudah menonton video saya dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Semoga bermanfaat.